Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Rati, channel yang sempurna dimanapun anda berada. Oke guys, iki cek jam piro sekitar jam 11-an. Iki agendanya hari ini aku mbek Jessica dhisik, edo cek garap iklan. Awake dhewe iki arep meliput makmi arep pindahan rumah guys. Iki dadi omahe digenjong. Iki dhewe nggawa jaminan. Iki nggawa jaminan ST 10 abot. Iki sing sebenarnya mau apa kok? Hah? Gak. Ya Allah. Ndi makmi? Kak gue lewat kene wong jero. Iku enek godhong. Iki lho lewat iki lho. Nah, heeh. Iki langsung dikan apa piye? Iya langsung. Mulai poro. Mbok oh kamu tuh. Rosi ngaget. Oh alah, Mending goleki makmi sik deh. iya lagi makmi sih. Kita cari makmi dulu. Sengguri. Oh iya. Iya guys, ternyata yang belakang sudah dibongkar. Iki lho guys, lho. Amit nggih. Amit, lancar. Mau diterima Sarip ini? Monggo lek to. Nggih, monggo takoki. Amit. Walah niki masak-masak nggih. Mbak Mi ki nek tamu kok Nggih, empuk matur nuwun. Niki kalek AC. Nggih, Amit rezekine Amit kathah, nggih. Sehat. Mak ngapunten tangan kiri. Walah. Lek to Mangan kok dhewe mangan nggih. lek to koyo nganu ae. Ya Allah, mami pun di Nggih, mampir. Monggo Mami. Nggih, nggih sampun. alah. Coba juga petuk nek Ya Allah, mami ampun ngaten ah, Mak. Ampun ngonten no Makmi. Ya harus bertemu lagi lah Makmi. Tanya dulu sama mami. Saya Makmi biar. yo, Mbak. Nggih, monggo lek to. Nggih. Mendhet lek to. Niku kok Mendhet. Matur nuwun aku yo. Nggih, lek to sami-sami. Saking Mbak Endah. Nggih. Makmi niki ajeng pindah teng pundi? Nang kentong apa? Teng Kentong. Ya Ini Allah. anu backlight niku. Belakangnya jendela. Amit nggih, Mak. Nggih, monggo. Berarti teng mriko ajeng pindah. Mereka kan tanah yang Mbak, mereka ngene IP adik. Oh, adik jenengan niku tanah Kiambak, terus pindah mriko. Nggih. Oh, alah ya. Kita sudah tidak bertemu Makmi, nanti jarang ketemu. Nggih lah. Teng Jadi daerah mau cedak mawon. daerah pundi, Mak? Kentong niki lho. Oh, kentong. Ya cedak tapi Nggih, kan cedak, Mas Hotel tapi Buta. Salah lho. libur yang sih. Istri wis adus aku 200. Berarti niki yang Sri Rewang. Oh, Prai, alah. ya rong dino prai. Pinten dinten mangken pengerjaan. Mbuh ya. Nek anu ya cepet. Oh, alah berarti Mami teng mriko enten sedereke. Ya ono. Jejer. Jejer tapi sebelah kono aku sebelah kene. Oh, alah. Ya Allah, nik kan mboten saged ketemu Elsa mulai mungkin mboten Iya. ngomong Elsa. Tapi siji-siji sik kok. Kedek-kedek nggih, Mak nggih. Iya, kono kabeh lah barang sing nang omah piye? Nggih. Dilendi. Nek kono wis siji ki dadi barang gorono cok nagian. Oh, di kedek-kedek nggih. Alah. Dilangsir sithik-sithik. Kalau barang itu juga nanti. Berarti Itu bangun kan suwi ulan-ulanan. lah jenengan niku sementara teng pundi? Mengkene selama pembangunan niku. Ya nang kene lah masake. Teng mriki tinggalnya teng mriki. Oh, alah, tinggal di sini, Geng. Nggih jano niku kentong nggih mboten tebing nggih Makmi. Oh, jejer desa lho. Yo. Nggih, tapi kan namung nggih biasane kan maknyu ngarepan ngenten leh Makmi. Lah saniki kudu nyeng. Kendaraan rono. Hari kan kudu nitih kendaraan mriko dek. Sawis piye? Ya mengpun mboten napa-napa. Mugi-mugi diparingi lancar nggih Makmi pindahane. Mugi-mugi Makmi diparingi sehat. Kuwi penting. Nggih, penting kepentingane. Iki Jessica nggih ajeng
langsung pindah-pindah. Yo pindah meneh. Nggih ngertos ya anu griyane kesati. Kan griyane kula sati. Tumbas napa mengke tumbas sing kecil ngonten lho Makmi. Sing alit-alit. Nggih sing alit mawon piyambakan. Piyambakan. Piye sak monten. Nggih, kersane mboten anu. Lah nggih niki berarti sing belakang riyen nggih Makmi nggih. Belakang mungkin nembe sing ke depan. Aku mah dadi bayangno kowe sok benek pindahan iki jas. Iki kita apa lagi? Repot yo. Lah niki barangnya kuatah iki Mak. Tenan. Ya Allah barangnya wageng-ageng kasore niku 2 meter iki Mak. Wah. Tenan aku sing bar sithik wah lah. Lah nggih. Lah nasibku piye sok benek Aku ora iso mbayangno. Tapi ku riyen niku kula anu Mak. Ben tahun riyen pas zaman anu niku pindahan griya terus makane barang kuatah sing icak kathah sing rusak, kathah sing koyo anu kok piala-pialaku barang kan wis gak enek kabeh to karena memang ya pindah-pindah ngoten. Tapi kula mboten saged bayangke niki pindahan dhewean. Mari kita sing pangsir-sir tukang ringkes. Nggih, tetepan. lagi maksudnya kan mboten sing remah. Nggih. Mak, mungkin ya pados griya kiambak. Mandang jodohi. Lagi pengen nggih ngoten Mak. Dijomongmu aja apa ana kancane. Dan dong golek. Nggih, Mak. Lah sing Nggih pun Pak, mugi lancar nggih Mak, Ya, kula malah ganggu amin. jenengan kula Nggak tak melipet apa-apa. niki. Kok jenengan nek lanjut niki nggih dilanjut didahar nggih, Mak. Anu tukang-tukang. Oh, Nggih. sampun. Niki Engko kena sing mau napa-apa Oh, nek. nggih pun nek ngoten. Ngono yo. Niki ngenten niki masak apa? Mana namine masak niki apa berkatan ya nek bongkar ngoten niki. Nek bongkar so nang ngedekno nakean. Oh, Bacaan. lah niki bancaan Niki niki. iki mak-mak. Oh, maam biasa. Oh, Buka ana ngedekno ki kage bacaan ya bongkar. bacaan. Oh, bongkar mboten bacaan nggih nek ngedek omah nembe. Berarti enjing-enjing nek niki ngadeg mriko. Bacaan. bacaan ki malah ke panggange ketok. Lah kan niki sing dipindah kan tetep ngadeg ya, Mak sing. Oh, berarti Lah yo nek wis digorono. Oh, Bacaane ning kono. Bacaan nang kono pas ngedek kok ngene iki lho. nggih. Penuwun. Nggih, ngedek Ya, napa Pak, nuwun dilanjut, bancaan. Pak. Matur suwun. Panggang. Nggih, Mak. Mak kula matur suwun nggih. Malah ganggu jenengan. Mboten pon. Kula tak Beda nanti ngeliput. Lah ndak tesek ndamel iklan. Ndamel iklan. Nyusul teng mriki. mengke lak mriki. Guys, Niki kita kula. lanjut lagi. Oke, cus. Oke, guys, iki. Jadi iki sing dibongkar ini ternyata belakang sik yo Kak yo. Belakang dipindah no kono. Kok barang-barangnya Mak Mi sini jero ki dipindah no rono lagek. Engko sing ngarep iki dibongkar. Iki Pak tukangnya lewat di kok ngarep ya. Ngarep yo, dia ngarep yo. Ayo. Dekmu Guys, nek panas-panas umpine teh. dekmu nek laptop bareng mau bantu, guys. Ya Allah, ini ternyata yo. Oh, wis diusung. Wis diusung rono. Oke, wis budal. Wis budal, guys, ternyata. Yo gak ngerti yo Kayak guys enek calon lanang. Enek calon lanang ning kowe Mas Mandor. Loh, kok wis digawa sih kene malah ketinggalan Mau gak mbok syuting sik kok? Lah kok emang kok kan melipir lewat jero kono iki. Keadaan dalam rumah lah kenapa kene mubung-mubung ra lewat kono? Heh? Berarti wis barang-barangnya wis diiki. Lah ya wis digawa nih kan. Ya Allah, ya Allah. Iki fotonya sapa iki? Itu anaknya Makmi. Anaknya Makmi api-api ya? Api-api lah Mas barang kok api-api. Mas cantik dan ganteng lah Mak Mi cantik. Iki fotonya Mak Mi. Mantanane Mak Mi iki. Ngawur lah. Anake maksud. Iki guys. Iki lah Mak Mi. Ora anake. Cah ngawur iki. Ayo melipat celana. Kowe. Ndang kok. Amen aku wae kok. Aku ora iso omong nek sampean Wis kan iso oke yo. omong. Ayo. Ayo kan. Mah, aku ya mah. Kakek kok. Puter. Ya nek iki. Biasanya yo ah. Walah. Mau apa? Lho wis bar kaburi kok. Aku ki garo nek terken malah wis piye. Wis sambatan lho. Kok gentong ngene kok. Sambatan lho. Sambat tok, sambat tok. Oh sambat tok. Halo cantik.
Aku menyetingnya sah. Ketawa lagi. Ih, kok senyum? Dek. Bah. Pak, Dek. Pak, ayo kita keluar. Panas sih kan gitu. Empar kene lho. Ning kene lho, Kak. Panas. Orang ini lho nek empar aku lho sepoi-sepoi. Panas, Kak. Ngerokok ae. Ngerokok boleh. Dek, lihat sini, Dek. Senyum dulu. Bertahap. Tak nginget no. Nek nginget no sampai Apaan nih? Aku rusak. Aku rusak gimana? sama dendeng. Mulai bude. Nah, siapa ini? Ayo, ya Allah, siapa ini? Nah, ambil dari klip, ambil aku yang mau ini. Antus kan. Cepet dikit ada kayak Ayi. Dek. Dalam tangga. Dalam. Kenapa asing? Hilang. Asing. Dia baru bangun tidur. Duduk ah. Ya Allah. Siapa? Iki paling ki Briela aku ya semene paling yo, tapi luwih muneh gitu iki. Yo, Mbak. Iki jare aku dolan rene, guys. Iki makan telepon Mas Dimas ngabari dadak ngono, makane aku yo kurir langsung tak tukokno bolang-baling Surya ngono ae. Lah cepu apa ya Mbak yo nek gak kuwi. Tak tukokno kae saeneke ngolah-olah engko. Iki ternyata saka Tuban iki, Mbak. Ndek bangsa aku ndelok story-ne lagi yo. Yo gawe apa sih? Penjawab kono kuwi lho pemirsa pertanyaan-pertanyaan. Kok jawab, aku bakal collab ki ambek apa? Ambek seleb. Tapi gak ada saka kene ngono. Terus sing iso jawab kok tak kei nggo tuku seblak ngono. Gila kuwi iki yo. Kene aneh ngantek nglengkok-nglengkok ngono yo, Mbak. Iki yo wis ape. Wis ape bule kok yo. Ape kembar. Loh, iki yo payu blule lho, Mbak. Bule apa? Bule potan. Bule potan. Kuat. Mbak. Baik, ida karo dhewe ya. Guys. Kapok kowe. Karo dhewe kelakuane Baik dah. diras teng bojone dhewe kowe. Guys, bule Papua iki. Agak bule, Mbak. Nek niku mboten bule, Mbak. Berapa tek mentoh lomba asli. Kok diceplos-ceplos. Mbak, tapi alhamdulillah kok iki yo bule ya untunge ya. Loh, dipencerengi, Mbak. Mondene iki mau cantik geleme karo dinding tak wis njajal engko njajal Briela kuwi umpamane dijak wong elokan ora. Melok ketok cahe ketok meneng. Elokan yo menengan Ketok elon. ning video-video. Yo ndelok video Pane Mas aku iki koyo boneka tenang ya. Soalnya sering FYP. Lah iki lho Elsa nek dipacaki ngono pamane nganu ngono yo padha Dijambaki. Sing bandu sing rambut kan ora tau. Gak gelem. Ora gelem wis. Terus Dikepane. diploki. Mbak. Nangis. Ora. Dilipen paling. Ngomong ora Nek ngomong seru ngono karena kene. Nek ingetin Mbak Pak. Keri ya dhewe suarane. Lho iki wis lemu kok ya Allah gemesno kok Sok ben dadi bestine anakku guys iki guys. Ya sok ben karo anake Bude ya. Sok ben nggih dolanan nggih bak pimpong ya karo bak delik ya. Mbak ibu. Mbak ibu nuwun iki mengra Mas Mandur yo ngeruang nggih ngeranggih Mbak. Udah piye Pak Mbak? Yo maksudnya yo wis guys ngono ae. Dadi yo lek mi paling dilanjut sesuk yo sithik-sithik jenenge wong ape apa jenenge pindahan ki mestine yo sithik-sithik ya Mbak ya. Iki mau berarti sing digenjong apa Mbak? Tak kira ki gendenge wis diloroti. Omah Gurita berarti yo wis karek tanah tok. Karek omah ngarep. Tapi omah ngarep yo Mbak. Iya tapi sok mbah sok apan ngono. Oh, sementara kan ngenteni kono dadi cek paling yo. Ben dinggo turu sik ngono kuwi Mbak. Tapi jarene turune ning nguri Mbak, ki mungkin wis tak tanya-tanya. Wis tak takon-takoni ternyata apa jenenge boboke ning omah mburi ku ngene Mbak Sapa? Nek Lika. Mbak Lika. Mbak Lika. Yo wis gak apa-apa muga-muga yo genjong omahe makmi sak keluarga diparingi lancar kabeh. Terus rezekine yo dilancarno. Wis ngene iki ya Elsa Anggrawan yo sing dolani yo
wis berkurang yo saya. Sing dolane karek bude. Nggih, Mbah Mes. Iki Brela 2 ini. Iki lho. Lomo delok aku senengi ro bocah lembu sok ben anakku tak lemukno cah. Lagi. Yo ora ngantek semono. Lah jarene Mas Mandor Elsa men koyo ayi jare. Yo ora ngatekno ayam saya. Enggak yo. Trayam njaluk di Mas Haji rezeki. Iya. Ayo ngobrol. Ayo Mas Isa. Ya wis nak. Ayo. Ndang. Calon. Ndang kake. Iya, oke guys, dilanjut ki mumpung enek Mas Haji ya, kan diingin rezekine digawa ya. Mari kita kasihkan ke Mas Haji. Ya Allah. Ya Allah cantiknya. Ya Allah cantiknya. Ya Allah cantiknya. Piye, Dek? La ilaha illallah, piye? La ilaha illallah. Piye? La ilaha illallah, piye? Mantru popel iki yang ini. Gini kan, Dek? Gimana, Dek? Tante pengen tahu. Tidak. Gimana? Malu. Dek enggak tahu gini. Ya wis, ben dilanjut. Mari no rezeki kanggo Mas Haji, guys. Cus. Ya, sampe rasa. Iki masalah iki lagi diberesi kok. Mau diberesi kok adek ngamuk ora. Iya, niki ceritane niku ajeng enten tamu saking Tuban. Lah niku ki nggih salah satu maksudnya nggih influencer, kalih public figure ngoten niku Mbak Mur. Mae ngertos. Tamu. Alah iya oke. Oke. Wis. Aku rayi tamu iki lho. Wis gak apa-apa jenenge bocah cilik kok ya Mbak Mur wis gak apa-apa kok. Engko iki ditutup ae Mbak Pal, Mbak Ces. Banyak nggih, leres, Mak. Niki dik mau rencang jenengan mriki nggih mboten sanjang. Bocahku iki cangkeme dombo kabeh tak tau kok. Nggih, moro-moro langsung mriki ngoten. Ya Allah, kalau gak sekolah iki arang. Nggih, mari sekolahan pun mboten sami yo. Suku jagung ambek botok eling terus sampe. Mbak, Mbak, iki susu iki, Mbak. Tek kamar. Sis tunggale wis diwis Mbak Benoe wis. penae. Heeh, iki nganu guys, sampai didolani karo Mama Briela alias Mama Kimberly. Mama Kim dan Mama Bella. Sing biasa nontonin ning TikTok, alhamdulillah HP mampir mrene. Soalnya ada urusan niku jenengan ada Ibu Abu enten apa ya, Mak? Aku tak nganggo anu rek sonae, Nduk. Aja ngono tak bosen mabuk. Aku tinggal nek tamu aku tak saru. Niku le, Mak. Sing ndek wingi ketemu teng Surabaya niku le bocah kayak Barbie. Nggih. Nggih. Bersih ora? Bersih. Ya Allah, Mak. Komporku siap masak paten. Siap masak babu. Bledos kompore, Mak. Mak, blodok kompore bledos, Mak. Ada tamu aku Barbie, Mak. Ya Allah. Nggih, iki tak patenane kompore. Makane niki Takon ade. tamune dikongkon diusir. Ora tamune dikon ngade dolanan yo gitu. Tamune kok kon ngade dolanan. Biasa kuwi gak manut aku. Tak pecat sok. Kabar bisa. Manut kuwi pokoke iku ki anak buahku tak kongkon biyen manut. Anak buah iki. Ya Allah, ya Allah. Boleh kan sapu anu. Enggak. Sapu lagi. Ayo. Anu gak mau sing kono ae, Mbak. Kan Mbak ngarep-ngarep anu saponi. Mungkin jenengan digelari nganu mawon apa karpet. Ayo. Iki lho kanca-kancane Mak iki lho. Sing koyo Barbie iku lho. Ya apa cah yo sing nggone. Niku le Briela Kimberly niku le. Nggih. Iki jarene Mak anak buah kabeh. Ya Allah. Apa dijak anu Mbak, dijak main sinetron yo. Nggih. Jak main sinetron. Ya, putri kembang apa bangak. Dari kanu Dari talang. bayang. Ya Allah. Sudah boleh. Ada iki ning ndi? Cina tak tukokno apa jenenge ekro karo enek. Apa jenenge? Ini lho, bilang balung.
Nggih. Diwauki dadak, Mak. Moro niki pun sampun. Anu, lontong opor. Ndak isa mak wis setengah rolas. Anu, kula telepon nggih. Ngelandian. Kula telepon ke riyen nggih. Wis gas nek ngono, Mbak. Engko dilanjut. Ya enten mawon kok. Mak mantene BPN kok nyapu. Ora enak yo ngene artis mantu DPR. Kok nyapu. Mak tenggene mak etok pokoke. Mak Padahal ning omah ora ketau nyapu. lah. Rewange enek telu jajalane kene langit nggih mak kok nyapu. Iki diadai trot.